Nggih, lha nggih lha Rasul mun sering diceritani tiyang sementing sampean tahu kenapa Nabi Muhammad sing akhir zaman justru dadi ini nabi-nabi sebelumnya. Karena musal musalsal napa mata anoporan rantai. Dadi rantai pol ngisor iku bukti nek dhuwure cek normal. Paham nggih? Okay? Dhuwure cek normal berarti bukti dhuwure cek normal. Jadi gampang ya, logikane gampang. Ya tapi nek bar diterangno, nek arah diterangno ya oh, kok iso ya Bih, repot mongso goblok ya repot. Suma arsalna rusulana tatron. Suma arsalna mongkon uli ngutus ingsun rusulana ing bera utusan ingsun. Tak utus tatron tatro. Nek nak tengene Resum Usmani niku fathah berarti ngangge tanwin tapi ngggep apa fathat. Quran kita iki tanwin iki lan tanwin tatron wa adami lan tanpa napa tanwin kados Quran kula niku Quran sdanten mushaf Usmani pila tanwinen napa bilanu tanwinen e mutatabiina tegese saling silih berganti ben ini kang antarane setiap dua nabi zamanun te zaman tawilun kang rondok dawa ta kang panjang ulama ja asmang sane teko umatan ing umat bitahki kilhamzaten oh ge mungguhe lengge nginjang boten ngaji keto terus malam napa malam ahad niku kelobaten ngaji terus niki terus prai ngantos sawal biasa Jadi kalau itu berada di kantor Senin, ternyata kantor kalau Senin pun libur. Terus kalau berada di Ahad. Terus kalau Jumat. Terus pokoknya sementing tiap bulan berada di atau nampun ampun, menggiling-gilingan. Gitu, bakas Nabi. Bakas. Ini ya, sampai di bakas Nabi, tapi orang roh nih Jadi mulai kita ajak bakas. Mulai Lalu budino tahdina tapi rara karpe lah nufar di kubu nak hati murusuli wakalu sampai nawa atau nak frona karapu nawa ilegal masir astaufir wasus semua so, serah so, so, rara karpe padahal filosofi sing dak Nabi Muhammad niku ngakoni kabeh nabi seduru-sedurunge. Sila salanu fariku hatim. Dadi coba ngaji kula nok sing bantere ben ketok paham. La nu fariku hatim menapa? Isin 11 pokok sementing gaya. Kullama jaa umatan, sumangsane teko umatan yang umat. Gitahki gil hamzatan. a ummatan wa tasili lisani hati lan kedua hamzae ummatan baina ha antara hamza baina wawi antara wawu rasuluh sapa utusane umat kadzubu mongko padha gerono sapa umat duing rasul anae ummat tiap ana rasul malah didustakan fa'atbana mongko ngetut gurune ingsun bakdo ing sebagian umat bakdo ing rusak wa ja'analan sapa ing ingsun ing umat ahaditsa ing peristiwa sing elek ahadits nek Quran mboten jamai hadis jamai udhsa ileng-elenge a hadis sing tenggene Qur'ani mboten jamae hadis dewe nabi tapi jamae napa ukhdusa napa ukhdusa ukhdusa kuwi prastitiwa sing buruk peristiwa sing napa buruk dadi a hadis jam ukhdusa tapi nek nah a hadis rasul jam napa hadis a haditha pira-pira peristiwa sing elek fabu dan mangka kelana elek banget iku menika dekaum layu minun nak kang ora iman sapa kau Suma arsal nama konduling utus ingsun Musa ing Musa lagi bakas wong Yahudi Musa piyamba, Harun piyamba, nabi ini umat Islam. Sing cara pandangnya sebagaimana cara pandangnya kan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malah Mulanya di Quran wong tidak beda. dengan kita tidak beda. Kau kata nabi nabo nahnu ahaku bi Musa nahnu ahaku bi Musa. Kita ini lebih berhak menghormati Musa. Ini bang tiang nabo Yahudi. Sema arsal namang kono ling uta ingsun, Musaing musa ing musa wa ghohu lan musa, rupanya haruna harun. Di ayat ini pira-pira ayat ingsun wa lan kelawan hujah atau kelawan dalil mubinin kan jelas. Eh hujatin tegisi argumentasi atau dalil bayinatin kan jelas. Wayau te al-hujatul bayinahiku al-yadiku tangan. Maksudnya tangannya musa ini usaget, menyinar. Fa'idha hiya bayidau nawa linnadzirin, walasolan tongkat. Jadi ini duduk segera ini. Nah, saat ini Nabi Musa lah, nanti yang duduk di sana, yaa, apa doa yaa? Yang jadul itu orang Nabi Musa, kalau dikatakan kepadamu, yaa, tidak ada gunanya, apa-apa, yang mengundang Nabi, yaa. Sini, yaa. Mau ini kumpet pang biasa, pang teng-teng, dipjubok, Nabi Suhaib, terus dikatakan kepadamu, Nabi Musa, yaa. Jadi, orang minyakan, orang didokoknya, mawari, yaa, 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 ya Lang tongkat saya gigi jadu gue dimenyai, dah kok kain kafan blok ke blok. Nabi Musa gua apa, wa ala eh, tau di tongkat rian gue angon nopo pedus. Kola hia asoya atawak pa wa ahushu ala gunami mi ma'aribu fiha ukro. Ayo saya gigi ngomong di tongkat kerama tau tigo mata i Padahal tongkat Nabi Musa nopo wa ahushu ala gunami. Kola hia asoya atawak pa wa ahushu ala gunami mi ma'aribu fiha Maripun khro mamsuy ten anton nabi Musa nak ngethek godhong ya ora nyola maksude godhong dise mung kaya saiki we nyolong nak weduse si, ku mek me, godhong gak gedo niku ditebasi mek napa tongkat terus godhonge doro rontok dipangan napa aduh kumangsam tongkat setiuoten iki tongkat niku sing nyekel yo perkara niku sing nggawa sinten sing nggawa nabi Musa ora terus dimenyaki kok mori tong goten iki napa di atawa kau alaiha di kita wa ahusu biya ala gunami waliyafiha ma'arifu nabo okro sopo rasulullah tapi saya pun kadung menyai gitu menyai mawon dia nak nama payu larang maksudnya terus ada nak nama Nggak enak, wajib larang ya, ditol aja di blok ke blok. larang, orang sing nuku, tolong juta, nggak tanya keblondrok. ke blondrok, gitu, Lah hukum e piye hukum e bodho ni hukum e papane kok larang. Hukum e Ya bodho. Tapi nek ana kasih hati tenan, Gus. Nek yo nek tenan, misalnya misale pertanyaan. Umpama tenan sing umpama ora areno bare to hukum. Oh, yo utowo mamane umpama tenan. Terus umpama ora? Ora. Satu wong padha pada melarate. Kulon udah tonggok pada melarate. Bareng cocokkan tuh api kulaan kayu jati. Tapi sarate pertamanya, badi pertama gue tukar sepeda montor. Nih sering ceritain wangi piabat suamanku. Orang juga sih, anak melarate, wangi itu teke hilang. Terus ceritain, ceritain ikut. Bareng tukar sepeda montor kok tidak kok. Ya, ini ngomoh aku. Ya, orang ini ngomoh aku. Ya, orang yang parah ngomoh bingung, tak apa. Sepeda montor. Ya, sepeda ini yang diorang lek kos tukaran perkara di ning ndi. Susuhe so, so sadare wong ya nak melarat. Wong ora ono barange kos. ayo yo, so, nak melarat. Mulane aja melarat teman-teman, mari tekem ilang perkara. <laughs> melarat sing sedengan ae. Narat sedengan sidhane terlatih dadi stabil to menopo terlatih. Perkarae mboten niku narat terlatih ngoten e wong sepeda ngono kok geger didakoni. Udah kok gonku sing parek yo ora yo gonku gonku Terus sadar, lho sepeda e ning ndi. Mulane cara wong disenake guyonan niku ana wong padha gundule. Padha gundule nemu jungkas tukar. Niku wekku iki wekku mergo nyekel bar. Bareng sadar lha tebok go apa. Kowe yo gundul aku yo wo gundul. Dadi wong sufi nak ge anekdot ndonya aku padha ora penting. Nek sentuk ape mbok go apa ora penting. ya nabi cara kowe penting ya seneng dunya jungkas rono gunane lah nyekel iku ya seneng tunggal ngitung khayal do serana atallah ya seneng ae ila nabi pengiran maklumi ge maklumi makono tetep ila fir'on maring fir'on sombong sapa fir'on lan kelompoke aniki maning sing iman pihak kelawan ayat wa billahi ngengkari kelawan Allah. Wakan ulana ana sapa Firaun wa kaumuh iku kauman kaom alina kang luhur kabeh. Kumu kang wis wae luhur kabeh. Qahiri radhike sesing tukang neror kabeh, tukang maksa kabeh Bani Israil sing Bani Israil digizlmi lan nglakoni kedzaliman. Faqalu moko padha ngucap sapa wa kaumuh, fa Firaun wa mala'uhu anuqmin. Ana ta iman kita li basyara ini maring manusa loro mislina kang persis padane kita. Toh wa kaumuh mate kaume Musa. musa lan harun ya, lana mani kitau, abidu naiku nyembah kabeh, muti una tekesi nyembah kabeh, khodi una tertunduk kabeh. Faka debu mendustakan sopo musa, sopo sinton, fir'on lan balani, huma eng musa lan harun. Faka anu mungkau anu sopo lan sak balani, kuminal muhlakin, setengah sangking wong sing dirusa. Lengong pengiran kok kena dihancur no, agak bintu. Fir'on ngaku pengiran, bareng dihancur no iso hancur. Lengong maleka tak malas semangat, Leung pengiran kok kena no kok dihancur. jibril semangat. mulanya jadi guyuran. Kenapa Jibril semangat ngelawan Fir'aun? Gagah de ini so ngalano pangeran. Jadi ini semangat. Uang nggak bisa ngalano doh? Pangeran. Fir'aun ngaku pangeran. Jibril semangat. Berkomata ini uang sing ngaku doh. Walau kata teman-teman maring ing sun Musa ing Musa alkitab ing kitab atau rota tegese itu rota. La alaum supaya bani Israel. Atau menawa mana bani Israel. Eh kau tegese kaum kau Fir'aun atau kaum Nabi Musa Bani Israel atau Bani Israel ya tadu nantuk pitudo sopo Bani Israel bi sebab ana kitab minat dolarati sangking kesesatan wa utiya lan paringi sapa nabi Musa ha ing Taurat wa utiya lan paringi sapa nabi Musa ha ing Taurat oleh diparingi ba'da lagi Firauna sause penghancuran Firaun wa qaumihi lan Firaun oleh diparingi Taurat jumlatan hale bentuk wahidatan kan siji Jadi langsung dikekno sak sabak niku selesai mboten kados Quran sing dicicil dalam durasi pinten 13 tahun